Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semuanya, sahabat semuanya, jumpa lagi dalam program In The Dark dari Perhimpunan Haji Soko di Journey of Master Haji Soko. Malam hari ini saya akan mengupas tuntas tentang pesugihan yang konon katanya mereka nyari sesuatu makhluk yang disuruh nyari uang, kemudian mereka dengan memberikan ganti rugi atau ganti imbalan kepada makhluk itu. Untuk hari ini saya akan sekali lagi mendatangkan atau memanggil salah satu makhluk yang namanya tuyul. Ya. Jadi namanya tuyul nanti akan saya masukkan ke sama beliaunya ini. Kebetulan saya mohon maaf ke pemirsa semuanya karena untuk menjaga identitas dan sebagainya memang kami samarkan dengan memakai kerudung. Jadi ini tentang lagi cara-cara mencari pesugihan bagaimana dan prosesnya bagaimana nanti akan saya tanyakan kepada makhluk yang sering dibuat pesugihan ini. Oke, sekarang akan saya masukkan kepada beliaunya ini salah satu makhluk yang namanya tuyul. Silakan disaksikan. Masuk sendiri bisa, Mbak? Ya, mau silakan. Ya, assalamualaikum, Cak Bagus. Assalamualaikum. Malah juga. Iki loh, iki aku meh takon. Ya. Kowe kok iso dienggo gawe pesugihan kuwi ceritane piye? Kowe cerita coba gen masyarakat ngerti ya. Piye. Ndang kira. Dadi wong dukun terus kowe diopeni karo dukune dikeki apa karo dukune? Kalau dukune ra dikeki apa-apa. Lah terus kowe njaluk ngopah karo sapa mengko? Ya sing tuku kuwi. Oh, sing tuku kuwi. Nah, selama iki kowe wis ping pira kowe dikon nyambut gawe? Ping akeh to. Ping akeh. Terus jipukmu kuwi apa ana lemari, apa ana kotakan, apa ana apa ngono piye? Ndidik aku iso. Oh, ngendi iso. Lah yen jarene citane yen duite dicepit kanggo jeblesan ku ya tetep iso. Sing jeblesan ngene iki? Heeh. Ya sok iso. Oh, jadi iso ora. Lah terus kowe ngono ki biasane dikon manggon yang kamar khusus karo Oh, dikon manggon kamar khusus. Sak ya karo kuwi turun sana. Biasane sing goleki bapake apa bu sing wedok apa sing lanang? Sing goleki apa? Goleki muter. Golek kowe iki lho sing nyeluk kowe iki golek pesugihan biasane wong lanang apa wong wedok? Lanang wedok to. Oh, lanang wedok. Lah terus kowe diopahi apa? Oh, ya ngene wedok kuwi. Oh, diopahi sing wedok. Jadi kowe diopahi sing wedok kuwi ngono. Maksudnya kowe disusu ngono. Oh, iya gampang. Aku kok tidak nyandi lho, dipindang. Oh, digendong guri. Ngono ki biasane kowe dikon milih sing dit warna abang apa warna biru ngono apa sak-sake? Oh, jadi ora kudu abang, ora kudu biru ngono. Nah, tapi yo kerepe ya sing abang. Oh, sing abang. Kan gede to. Sing abang gede, bener sing abang gede. Oh, jadi prosese wong iki bayar dukune. Lah kowe asalmu ngendi kok kowe gelem dikokon dukune lah ngopo kowe gelem? Lah aku mbiyen ra iso sapa. Terus? Ya terus kan aku diopeni. Oh, jadi lah dukune iki maksudku nemune nang endi? Cek golek-golek ngono. Oh, golek-golek ngono dukune kuwi. Terus dukune didol nang wong kuwi. Terus wong kuwi makani kowe ngekeki kuwi. Liyane kuwi ra nek kowe sing mbok senengi gawean cirane kuwi. Ya iso ya aku sak dolanan. Aku ning omah dikeki dolanan akeh. Dolanan apa dolanane? Ya mobil enek kok. Kowe karo yuyu wedi? Hah? Oh, ternyata itu yang apa? Yang apa itu? Tapi nek liyane aku gelem. Oh, liyane gelem yen anu lah sak ngertimu yen bangsane. Oh, yen kowe ngono ki biasane yen diganggu pengilon ngono kowe wedi yo an. Kira iku elek banget iki lho. Lho, gundulan kowe tak sama bagus. Heh? Gundul. Iya, gundul memang. Kowe ngilo gelem?
Semua berarti ya. Eh? Ya paham. Terus nek disangka saya kamu takon. Jadi kowe bangsane karo yuyu ngono iki wedi. Silet ya, silet. Jadi kuwi wedimu yen wong sing duwe omah kuwi duwite dhuwure dikek silet ngono. Ora nek kuwi ora. Lah piye? Ora. Lah piye? Duite ning ndi aku kadang iso dijit. Lah yen duwite dikek silet ya tetep iso cukup. Sok iso. Jadi wedimu siji tok karo Al-Qur'an. Ora tepat. Oh, ya kowe kudu panen ora wani ya bener Al-Qur'an iki segalanya ya kitab Gusti Allah dikirim menyang Kanjeng Nabi. Kowe dolan diobong tenan kowe. Lah kowe perjanjiane selain kuwi ngono, kira-kira yen wong sing golek kowe kuwi kok mati ngono, apa? Mati ngono ya kowe kok ya melu nyang anake ngono, perjanjiane apa? Turun temurun apa ora? Kok karo karo anake. Wong anake ya wis ngerti. Apa iya? Dadi dikandani sisa. Ya kowe sing tak cekel ngene iki ya ngerti. Endi? Iki lho. Sawang ngene iki ngerti. Apa coba? Eh? Coba ndang ilo kene ndang sedelo. Ora gelem ilo. Oh dadi ngene ya ora apa-apa. Oh dadi kudane kok ora wedi, cuman wegah nyawang rupamu dhewe. Oh dadi pengilane ora mung kok wedi-wedi ngono ora. Duwe dikek iki tetep kowe tetep nyolong. Oh alah, jadi image masyarakat yang tuyul iki dikek kene iki ternyata ora pengaruh. Jadi percuma sing paling aman lho tetep tumpuk Al-Qur'an lho berarti ya. Ya. Terus ngene Nes, sine. Kowe ya, kuwi engko selama misalkan anak turunnya pegang apa-apa ngono piye? Ya ora iso. Kowe perjanjiane memang turun temurun. Teko pirang turunan? Ya tergantung polane piye. Oh, karo dukune ngono. Oh, iya. Jadi opae mung kowe iki mung ngemik iki tok mimi tok ibuke ngono. Kowe mimi nang yang Dene ibuke wis suwe apa ya kowe sing mimi? Oh. Lho ora gila kowe. Ya ora. Oh iya paham. kuwi. Iya mampu ya. Oh jadi ngono ki berapa hari sekali? Ya bar aku makoke tugas. Oh jadi bar kakek mesti jaluk kuwi ngono ya. Ngono ki awan esuk sore. Ya terus jagan aku dijake kapan kuwi kok aku terus dikeki. Oh jadi ora kudu wektu sore, ora kudu bengi, ora awan ngono ya. Sak karepe wong sing menehi ya. Terus aku digendong nyanti-nyanti mbok esuk mbok wan. Oh iya. Jadi wong sak omah iki biasane kowe ya nek kancamu ngono. Akeh yo kono duwene. Oh duwene akeh. Jadi nang perjanjian akeh ngono ya. Bisa. Jadi ana siji lagi ning siji sing kan loro tak omongno. Karep ngene ora apa-apa ben ngene arep melu mlebu kowe ya. Hah? Aku kok digoleki ora ya. Ora. Lah yen kowe secara wujud fisik wujud ngono kowe pakaianmu jembogo apa? Lha iki to. Apa? Katok tok iki. Oh katok tok. Katok tok. Jadi rotok gundul ngono. Ya, paham. Ya. Jadi intine sing ndi ora ngerti, kita tenang wae, tak tutupe ya, ora bakal. Ora ngerti kok, Dek. Nah, ya ora ngerti yang dhek jundul lagi anu kok ora ngerti. Jadi intine kowe kuwi goleke wong iki golek yang dukune duwe kowe dituku, terus kowe ijal perjanjian yang iki. Lah yen misalkan Pak sing golek kuwi wis mati, anake mau nampa ngono kowe piye terusan? Ya ora aku lunga, ora besok-besok. Oh, jadi nana wis putus banget, jadi ora ning kudu anake turune sing dadi korban ora ono. Nek iki ora. Oh, ya niku ora. Jadi misalkan ning anake ning iki anake gelem napa? Perjanjiane ngono ni yen mung sebatas wong tok kuwi ngono, kowe rampung perjanjian yo kowe balik dhewe ngono. Lunga ora duwe sapa-sapa, nanti. Iya. Wis. Yen duwite ditaleni karep kok sing urung-urung kok iki. Yen duwite ditaleni karep ya iso mbeji po. Bisa. Kesel. Kowe njaluk rokok, gelem ora tak kira kok. Aku dolanan. Ya kowe dolanan nang kene.
kono tak apa. Biasanya kan jipuk pirang lembar sekali jipuk ngono kuwi. Akeh no. Oh, dadi ora mung siji tok ngono. Lah ning ngomong ngene jipuk mung siji sak lembar sak lembari. Kuwi wong bodho ya ngarani ngono ya berarti ya. Karena lo ngerti ya. Akeh pun jibuke akeh. Oh. Ngono ya. Jadi orang sak lembar ngono ora ya. Ya wis ya. Ya wis intine ngono ya. Intine ngono kowe balik sik ya. Ya wis intine penjelasan iki mudah-mudahan sekali lagi masyarakat semuanya bisa mengetahui cara-cara orang-orang yang mencari pesugihan dengan namanya tuyul ya. Jadi mereka ternyata saya hadirkan, saya masukkan di tubuh beliau ini, dia menceritakan bahwa asal mulanya ada seorang dukun yang mencari namanya tuyul. Tuyul dijual kepada orang yang mau sesuai perjanjiannya. Nah dia ternyata cuma minta satu, yaitu seperti tadi dibilang dia tidak minta sana pun tapi cuma pengen diopeni tadi. Makanya itu sekali lagi mertua itu sekat mau mertua. Sudah sekian orang apa ya memang gitu. Jadi sekilas info tata cara mereka mencari pesugihan ini begitulah yang terjadi. Makanya untuk masyarakat semuanya, satu, kalau menyimpan sesuatu lebih super aman, tolong di atasnya ditempati satu Al-Quran, baik yang kecil ataupun yang besar. Insya Allah semuanya hal-hal yang sifatnya pesugihan dia tidak akan berani. Itu sekali lagi teman-teman semuanya silahkan percaya, silahkan tidak, itu masing-masing pendapat. Monggo, saya tidak harus memaksakan apa yang saya alami ini, apa yang saya sampaikan tidak saya akan paksakan, tapi silakan masyarakat yang menilai. Sekali lagi, percaya atau tidak, believe or not, semuanya masyarakat. Sekian, ketemu di video berikutnya in the dark. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.